katon sliramu wae aja lali pawaliku spesial buat Mbak Aisy boleh suki angge sakrut ning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rasa aku kudu sambat karo sapa Sup, selamat sore Sup. Tahu nono tak seni ing bojo ing tresno balung nangka bebasake Madine cokek oslo-oslo ayo Mas Tri goyang mriki monggo kalian Pak Maman siurakane mi Mas Tito kurang apa aku iki dadi wong priya kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati tato ora bisa ditambani
milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga Mbak Ira-Ira, Mbak Wandri, Bu Sriyati yang punya Ciledug, Kemangi Bekasi. Orang apa aku iki dadi wong aku iki gone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu ora bisa ditambani bola bali mung gawe gelaning rasa tresno ra bisa jaga matur suwun Mbak Nia Mas Sis sehat selalu panjang umur sukses. Yo Dek Becik. Monggo Pakku.
beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati sini kuyung kalkalin aldo isok kondan dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting Putri Bogel Cakil Seragen bal-balan kalau kacung timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan bocah ayu aja mampijar nesu yen dituturi supaya selamat ayu aku dan bocah anis aja mampijar nangis hatiyo bocah masis yen uminnya kok sing kalis aduh aduh sayang aduh sayang layakne lampu-lampu takut gange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkok lopen alis takut gange tak sayangi anakku sing bagus dhewe takut gange tak sayangi besok pinter rendangane rembang tangane tekan sing gede kaya ngono nang wedok apa to ini iki aduh sayang intan bali kula apa saja ninggalan monggo juragane Mas Buto takut gange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya selamat rahayu kotak-kotak lakunine tokek rapak garing arane gabrek Pakde Sardi arane teklek wong wedok telek bengi arane awan-awan menyang karetan nilai ondo ning omah mburi rapi prawan prawan koretan nilai ondo rasa ngajari terus
Kudune sak kukulan. Ndak yo. Awan-awan menyangkaretan cikar gapit dikeret macan gati prawan rasa yayakan dijiwit jerit disekol matan aduh piye monggo Mas Mardi Mas Wakil monggo Titip terus ya Mas. ya yen nyawan manis esemu kaya bisa nyeroke atiku reno yen kelingan solah lan goyongmu ya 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 yo tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane Surien. Cair langsung. Memuji kemerang urip dan teram ya ya yo ya ya yo ya ya yo Dua kali HE ya Mbak Eva. Matur iki sembah nuwun. ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito dulur kula nang saka Karanganyar tentram Nggih. ayo malik barang to angin dong kemana ayo moro tresno bergoyang spesial kanggo juragane mie ayam Mas Apa, Mas? Sugito kampung
lumuk. Monggo Mas. Cabutan Mas. Jur kelingan lelakonku tamane nalika jembang ulangan aku duwe kanca putri ayu wae Matur suwun. sering dolan omahku perlune wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manis ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah aku tresno lahir Bogel sing ditmandu mangantuk Jukrek karo budrek Jukrek karo budrek sik Wah Bogel tuwek ndek Bapak ketuwe urip. oh ya Monggo Mas Bodrek. mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane wis aku ra bisa ilang kelingan ireng manis Matur suwun. hey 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 hey
Mas tambah sithik Mas. Tung rampung. Sarampung isih. Ya, masuk. Iki botrek iki direwangi Jiwaraga lho iki. Ya to, Drek. Muga-muga mak endang sehat ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung jalaran perpisahan. Peksa. Omah-omah wong tuane. Tresnaku ra bisa ilang. Kemutan ireng manis. Monggo. Tresna Waragana. Mas Bodrek nambah melih. Ayo, Yudo Laras. Anggara Sundalu. Buwi, Pak Deman, Pak Papa. Mbak Eli lagunya apa? Yuk. Spesial kantor Om Sia Semar Mulyo. Masih. Sapa wong sing lawan rasa tresno renawani nanging aku ora bisa ngoncati godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati ngaler lek Cah kendel ya. Ora ana mendung, itu tumben-tumbenan biasanya live streaming awak dhewe nonton ya ora lho, Mas. Nonton kono kae. Hari ini spesial Tumben nenek angin apa Mas Endang? tresno iki ora menang saya suwe malah tambah tresno wartana kowe rambandengke senadyan aku wong ora duwe Yudo Purnamanya Omas Nakumis Ongkek yuk masuk gitu
godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati minulya Om Jenda mau kan petang yuto Lagi kok kan satu serak komplit ya mas? pakai sak yuto tresno iki ora mandang saya suwe malah tambah tresno waton kowe senajan aku wong ora duwe yo Dedriza pawit yo laras Pak De Eko monggo Mbak Eli monggo lho sapa sing ora kedanan mripate matur suwun Eli blala ngawe kegugah rasa atiku yen nyawa esem lan guyumu Mbak Eli beserta suami berkah nggih sehat selalu.